Yo apa wah? Tulung sadaro aja sapenake dhewe kira-kira ra tresno ora kok ngene carane waton ninggal lunga karo wong liya yo wis ora apa-apa karma isih ana ya wis putara sadara aja sapenake dhewe ora tresno ora kok ngene carane mata ninggal lunga gawe karo wong liya yo wis ora apa-apa karma isih ana yo wis mudara sadar aja sapenake dhewe